Lestari TV Kabudayaan, uri-uri kabudayaan daerah. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gateno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane oh bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Ndara Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar lho. Niki tenan po? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho, perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni.